Jadi ngene lho sih. Awak dhewe ra arep tawuran nang Jalan Sumarwi. Monggo arek tekan tak gege kowe. Kok nek musuh wis ketara langsung gacok wae. Menurutmu piye? Yo gampang kuwi. Ning awas dhewe ninggal aku. Siap. Mangkat iki. Mangkat. Sob, kira apa tuh jalan? Oh, apa ini daerah nawe kayak rampok jalan. Siap. Sik. Waduh. Masa, ada apa tuh? Enggak, ular kafe. Yuk, wes, ayo tak balik. Wes, ayo. Oh, nyuwun ngapunten. Wow, kula kalian Elsa ngagem motor. Nanging kula kalian Elsa tabrakan. Rem dadak. Mas iki, ya Allah Elsa. Beneo iki lho anakmu tabrakan dan Lele, metu lele. Kira Pak, jenengan betul motore. Pak, udah Pak. Sampean iku kene apa? Ibu. Mau gendongan karo kancane. Lah kok iso, Bu? Ibu. Tiba-tiba dene wis tabrakan ngono kuwi kan anake, Bu. Ning endi, Bu? Kan opo ngono? Ya Allah. Ya Allah. Ge pripun keadaane? Sakniki ditutup bapak itu dia sakit. Ya Allah, muka-muka kayak sehat ya Bu. Nggih, amin. Matur nuwun nggih Ibu. Sing sabar. Nggih, matur nuwun. Dokter, anak kula mboten napa-napa to, Tito. Ngapunten sanget, Pak. Kula mboten saged nyelametke anake Bapak. Ngapunten sanget.
tag iki wis ping 10 ora 11 teman-teman. Aku ngasih jeleh.